Lanjut guys, telurnya sudah kita pecahkan. Di wes mari donjai. Setelah itu cemplungkan parutan kelapanya. Tambah daun masuk. Mari ngono diwei penyedap. CPS agak-agak. Ditambah merica bubuk sidik wae. Sik. Tambah penyedap sidik rasa kakek engko ndek umur nate. Wis yo, bahane masuk semua. Kius dadi saiki diublek. Dadi siji. Dicampur, diratakan, diublek-ublek ben rata asin kabeh. Alon-alon guys, ndak muncrat kabeh. Wis, mari ini wis dadi campuran kaya panganane bayi. Saiki wayahe digoreng. Oke. Siap ya.